Hai. Yuk, ngenteni bensin. Piye iki? Kira nek wong liwat. Cocok. Halo Jar. Aku ngenteni bensin iki. Mbakmu iso nulungi apa ora? Aku ning cedeke SMK. Tendaru tak sirloke. Jar. Iya, Sawi men we, telat iki. senenge OTW yo kudu hati-hati nek dalan bensin. Wis yo ndi bensine. Oh, iki bensin. Yuk. Kamu gua sebenarnya. Udah yo. Yo wes yo. Tak telat yo. Yo. Yuk. Ini udah jam berapa? Telat. Udah sana. Pakai dulu makanya. Yuk. Nyapa lagi kok telat? Bikin gula. Kelas. Lo ngewangi iki terus bensin. Walah, tadi lagi yang ngono yo. Udah telat. Wis yuk. Ngelawan bos ketek. Wes ya. Tasmu. Jangan ngono. Kok bisa dibawa lho. Belum ya. Yuk. Jongkok. Lagi jongkok. Putri lapangan. Ping loro ae. Yo. Nang, ono. Bisa. Lagi duduk pelanggaran kono ya kok rene naik ae iya Dang kono iya oke baik duduk tadi duduk pelanggaran saya kono lho iya nah Pak, sampun Pak. Oh wes. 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 Yang bawa naik. Wes, lagi boleh naik kelas yo. Coba di pelajaran. Besok-besok aja lambat naik yo. Nggih. Keren di iki lho. Tas tahun kok tau lah, untung yang dulu teko. Nah, gerak. Ben. Untung yang dulu. Tuh.
wong. Itu wis jajan dandan ini. Tolong. Ya wis tenan gawang. Yo, sik. Yo. Di cacat ini orang balik-balik bisa normal lah. Mangan jajan kene. Ora ngajak piye dijak. Ora ngejak dijak ra gelem. Lah piye to? Lek gurune pro masalah. Lah kowe kok iso nek kono iki piye jawamu iki? Ngopi yuk. Yo nang ndi penake? Ngono ora ngopi. Ngopi. Ora wis. Wah, iki ora ngono. Piro-piro teh. Pisan-pisan bolo. Pisan-pisan apane? Ngopi. Ora wis, mau bari kita balik kelas ae. Ngopi ra wis. Ngopi yo kene. Lek engko lek gurune golek piye? Aku lho sing eneh. Yo pikiran. Lho, Pikiran yo. kok iso lho. Ruan ini. Ayo. Ini hai. Ini.